Saya lagi sepisan pindho ping telu. Yen to peman nyawamu seminggu ora wae. Apan kita cukup batut kanggo mlumaku he? Aku bersumi kita sepengan padu. Yen dapat detek sinawe. Sumbarmu kaya betet sewu. Yen to kowe pancen wataing satriya, tentokno kowe aku kang bakal gemlutur ning papanku. Aduh, panas.
ya seneng le. Kowe iki nak seneng ya seneng ning aja gak kebacut le ya. Kowe seneng jane bapak-apa leh le. Aku pengen jelak ketoprak. Aku jelak ketoprak ning beblas. Wah ya ampun, ya ampun. Kalah rame ra karuan. Aduh. Aku izin. Beli aku dijelak karo disoting karo Bagus Momen. Aduh. Syuting sing wis kondang kalau koe. Ya ora apa-apa. Ning jan-jane iki rame-rame iki ana apa leh le? Alah, kowe kok gak ngerti lah, Sok. Iki rame-rame iki mereka ana hiburan ketoprak Wahyu Gading Kencana. Ketoprak saka Daken Mantingan ngono lho. Sok, masa kowe ora roh? Oh, alah. Iki mana ketoprak Wahyu Gading Kencana dipun timbali kalian warga memblek kene. Oh alah ngono ya le ya. Ya sarene awake dhewe keloron lan sak kanca rombongan ketoprak Wahyu Gading Kencana sak bibaripun nanggap ketoprak Wahyu Gading Kencana masyarakat dusun Membeh kene tak dongakake panjang yuswa Allahumma amin rezekine tambah akeh panenane tambah gemah ripah loh jinawe ya Pak ya Bu somben tahun ngarep mbok bilih tahun ngarep gas desa nimbali melih ketoprak Wahyu Gading Kencana tanggapane murah meriah tanggapane mung 2.500.000 Kowe engko nak dibacak wong engko 2.500.000 ki jlantrano. Lah wong aku ngomong urung bar wis mok tekep. Nggih bapak-bapak ibu-ibu 2.500 minangka panjere lah ngono. Ya wis lek ngene ae iki berhubung hiburane jek akeh engko ajeh metu wedok-wedok, ijeh metu dagelan. Ayo awake dhewe ayo. Hei, ayo jelak ketoprane Wahyu Gading Kencana ya le.